Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bapak Ibu dosen penguji ugi guru pamong ingkang kula urmati. Tepangaken nama kula Aprilia Wardani, mahasiswa PPG dalam jabatan angkatan kalih program studi Basa Jawi warsa 2023 Universitas 11 Maret Surakarta kanthi nomor induk mahasiswa X90 kalih 308 setunggal 06 menika badhe nglampahi uji kinerja piwulangan wonten ing SMA Negeri Setunggal Wonogiri dinten Selasa tanggal gangsal Desember 2023 kanthi materi unggah-ungguh basa Jawi wonten ing kelas 11L semester gasal. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang. Nggih. Menika kagem miwiti piwucalan dinten niki, piwulangan dinten niki, monggo salah setunggal siswa nyapake riyen nggih ndedonga kanthi dipimpin iki tanggal selikur nggih niki nggih. Nomor absen selikur sinten nggih? Oh nggih, Mbak Irin, monggo Mbak Irin. Disiapke Mbak Irin, monggo. Penetapan pelanggaran Dono Kaliwitan. Paripurna. Nggih, matur nuwun Mbak Irin sampun mimpin donga dinten niki, muga-muga piwulangan dinten niki saged kalampahan kanthi lancar nggih. Nah, dinten niki ana sing ora mlebu. Kira-kira sapa? Alhamdulillah sehat sedaya nggih niki nggih. Nggih, kula tulis jurnal rumiyin. Dinten niki para siswa gantos materi nggih. Nah, coba tak takoni minggu wingi ke materine apa? Cik kelingan ora? Aksara Jawa. Pun saged nggih sakniki nggih aksara Jawa nggih. Alhamdulillah sampun lancar. Nah, saged chattingan, saged WA-an ngagem aplikasine nika nggih aksara Jawa. Nah, sakniki materine anyar yaiku materi unggah-ungguh basa Jawa. Nah, basa Jawa. Unggah-ungguh basa Jawa. Unggah-ungguh basa Jawa kuwi wajib diduweni ya, wajib diduweni, wajib dilaksanakake dening para muda nggih sing dadi supaya ngerti nggih, oh awake dhewe iki nek karo sapa kudu ngene, karo wong sing luwih tuwa kudu nah ngoten niku nggih. Tujuan pembelajarane yaiku setunggal iki ngagem model PBL nggih. PBL kuwi problem based learning nggih. Peserta didik dapat menganalisa perbedaan unggah-ungguh basa, ragam ngoko dan krama. Dadi awakmu kudu iso mbedakake antarane ragam ngoko lan krama. Ngoten. Lajeng ingkang angka kalih para siswa kudu dapat memecahkan masalah dalam membuat teks percakapan sesuai unggah-ungguh basa yang benar. Jadi awakmu kudu iso mengko gawe kalimat lan digawe percakapan. Dialog nek basa Jawa jenenge pacelathon. Ngertos nggih? Nah, percakapan. Nah, dialog nggih, pacelathon. Lajeng sing pungkasan utawa ingkang akhir yaiku peserta didik dapat menampilkan praktek penggunaan unggah-ungguh basa secara kreatif. Nah,
dialog sing wis mbok gawe kuwi engko percakapan sing wis mbok gawe kuwi mengko iso mbok praktekne. Nah, dipraktekne. Oke, lajeng kira-kira awakmu kuwi wis ngecake unggah-ungguh basa urung iki ning nggon bendinamu kuwi, saben dinamu kuwi? Sok-sok nggih. Sok-sok kula anu lho Bu, nek kalih napa niku tanggi kula nggih anu Bu, nggih nek liwat ngono ya nderek langkung nggih. Nyun sewu nggih basa. Nah, ngoten berarti kuwi kelebu wis nganggo unggah-ungguh basa nggih. Lajeng nek matur karo simbah apa karo bapak ya kudu oh aku ki ngajeni marang wong tuwa. Oh kudu nganggo basa krama alus ngoten niku. Ngoten nggih. Menawi sampun para siswa iki kira-kira tekan kene ana pitakon mboten? Mboten nggih, menawa sampun mboten wonten. Nah iki unggah-ungguh basa kuwi dadi kira-kira kuwi engko penting banget nggih mbok nggo ning nggon saben dinamu kuwi penting banget. Amarga apa? Awakmu kuwi wong Jawa kuwi nalika ketemu wong kang durung patek kenal karo wong sing wis akrab ning padha-padha seumuran iso nggih iso engko nganggo basa sing beda. Lah kuwi engko nganggo nggunakake unggah-ungguh basa Jawa. Lah kuwi engko ragam apa? Nah niki mengke ajeng dipelajari utawa disinau ngoten. Nggih. Lajeng dinten iki mengke para siswa apa bae langkah-langkah sing kudu dilaksanakake. Nah, iki engko Bu April badhe paring penjelasan utawa materi niku wau. Awakmu kudu nyemak ngoten. Nah, nek wis nyemak awakmu engko nek wis iso lah ke mau engko terus gawe percakapan. Nah, nek wis gawe percakapan terus ditampilke dipraktekne ngoten nggih. Dadi siap-siap bermain peran dadi sapa ngoten mangke nggih. Nah, asik nggih niku mengke asik. Nah, engko dadi si iki lucu engko. Lucu gayeng ning awakmu kudu tetep nggatekke unggah-ungguh basa sing diagem. Nah, nganggo unggah-ungguh basane napa? Kudu pas. Oh, aku ki matur karo Pak D. Lah aku mosok engko ngene. Nah, kuwi kira-kira piye bener apa salah. Nah, ngoten nggih. Nah, kanggo apa miwiti kanggo ngukur kemampuanmu. Nah, para siswa niki kedah nggarap pretest dhisik nggih. Bu April enten soal babakan unggah-ungguh basa Jawa niku mengke gur gampang, gur njodoh-njodohke mawon nggih, gur menjodohkan mawon. Lah kaya apa soale? Soale enten link nggih, linke niki kula kirim riyin dateng salah setunggal siswa supaya di-share enten ngen grup. Kira-kira salah piro? Salah kalih, enten sing salah 3, enten sing bener kabeh? Enten mboten? Setunggal. Oh nggih. Kira-kira kaya ngono kuwi dadi gawe kalimat terus gawe ukara banjur dijodhok-jodhokne kuwi bener apa ora? Klebu apa?
Klebu ngoko alus, ngoko lugu apa krama lugu apa krama alus ngoten nggih. Lah niki menawi sampun sakniki para siswa coba nggatekke ngajeng malih nggih. Nggatekke ngajeng malih niki wonten teks pacelathon. Nah, wis enek teks pacelathon. Wacanen coba. Wacanen iki kira-kira enek kesalahan, enek sing kurang terep apa ora? Apa wis bener? Nah. Ibu, Ri tulung tukokne gula lan teh menyang warung Budini. Terus Hudori, nggih Ibu, siap. Kula tindak riyen nggih, Bu. Kira-kira bener ora? Salah, nggih, salah. Sing bener piye? Kula? Sing salah nggon ngendi? Tindak, nggih. Mosok awake dhewe dibasake nggih, salah. Lah terus sing bener napa? Bidal nggih. Bidal nggih saged bidal, saged budal. Ngoten nggih. Nah, apa to unggah-ungguh basa Jawa kuwi? Unggah-ungguh basa Jawa kuwi apa? Nah, niki. Tata cara anggenipun matur kanthi adhedhasar paugeran. Adhedhasar paugeran kuwi apa? Peraturan nggih, paugeran. Dadi enek aturane. Lah aturane apa? Nah iki engko semaken. Lan dipun jumbuhake kalian wawan pangandikan. Jadi disesuaikan dengan apa? Lawan wicara. Nah, awakmu kuwi micara karo sapa? Oh, aku iki lagi karo Simbah, ngobrol karo Simbah tetep beda menawa karo adike, nggih ta? Nah, niku dadi kudu iso mbedakne. Beda nggih kalian bahasa Indonesia. Nek bahasa Indonesia penak wae. Awakmu arep matur karo adik karo Simbah ya padha wae. Simbah sudah makan apa belum ya tadi? Adik sudah makan apa belum ya tadi? Nah, beda nek nganggo basa Jawa nggih to. Terus iki tuladha ukarane. Nah, buku catetanku mengko aja lali digawa ya, berarti kuwi awakmu kuwi kira-kira karo sapa? Karo wong sing wis akrab. Nah, kancane dhewe. Terus kowe mau sida nyaponi kamarku. Nah, Mbak Yu marang adine. Nah, lajeng wis mangan durung, Nduk? Ibu marang putrane. Kang luwih enom ya jenenge. Nah, terus wingi kok ora mlebu sekolah gene, ya gene. Nah, kuwi nek kula marang para siswa. Keri dhewe iki krama alus. Nah, nek krama alus kabeh tembunge nggunakake tembung krama, ngoten nggih. Berarti iki dadi apa? Panjenengan terus sampun tetep nggih. Nedha utawa nedhi diganti? Alus. Dahar. Terus iki padha nggih. Punapa? Dereng ngoten. Nah, bedane enten mriku. Sampun cetha nggih? Ya, alhamdulillah sampun cetha. Nah, iki terus digunakake marang wong kang derajate luwih dhuwur. Wong kang luwih tuwa, marang kenalan anyar. Nah, lagi urung kenal kudu nganggo iki. Nek lagi wae kenalan urung suwe gek utawa urung kenal terus ngagem ngoko lugu kira-kira patut ora? Mboten. Jenenge saru ngoten. Terus niki tuladhane nggih, Buyani nembe saged sare awet kala wau gerah waja. Gerah waja kuwi gerah apa? Untu nggih. Nek kuping apa jenenge? Talingan nggih. Terus Bapak badhe tindak dalemipun Pak RT. Ngoten nggih. Kira-kira tekan kene nek pitakon mboten? Mboten. Nah, awakmu supaya ora bingung nek gawe iso nggunakake
Kamus Basa Sastra Jawa lengkap. Iki online saged di-download wonten Play Store saged nggih niki nggih. Nah, dadi supaya awakmu kuwi ora nggotongi kamus gede. Nah, engko abot lho Bu, kula niku nek beto kamus ageng saged download niki luwih penak, nggih ta? Nah, luwih penak. Ngoten. Niki awakmu engko garek ngetik wis jedul dhewe. Nah, enak. Ngoten riyen menawa mboten wonten pitakon niki kula lajengke para siswa kelompok nggih, kelompok banjur awakmu nggarap utawa gawe teks pacelaton nggih. Gawe teks pacelaton utawa teks dialog ditulis enten mriki, enten nggen LKPD niki nggih. Ayo padha bentuk kelompok lenggah kalih kelompoke nggih. Niki kula bagi. Nek alus niku ngageme dahar. Nek mboten alus utawa ngageme lugu niku nedha ngoten. Kayata misalkan tindak. Lah tindak kuwi klebu alus apa lugu? Coba. Alus. Lugune napa? Pelungo. Budal. Kesah. Ngoten. Dadi misal ora enek tembung sesulie, awakmu bisa menehi tandha nggon tembung kriyane utawa kata kerja ngoten nggih. Sampun nggih, saged diwiwiti Mas. Mbak, saged nggih? Saged nggih. Sing durung rampung ya karo nglanjutke mboten napa-napa. Sing pun rampung saged maju. Karo sing dereng niku kalih nggatekke kalih nglanjutke nggih. Monggo saged maju sing pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Suahasina Dewi Maharani, absen besok. Panganan kula Jalti Satrio Kinase presensi Monggo saged dipersani. Wan, kene tulungi Resi pelakon gedeng. Nggih, Pak, sekedap kula badhe sampun ngiyi. iya kuwi bener-bener sing do ngrangkep. Iki Pak sampun. Bener. Kita kan ini rata Resi. Ayo. Nggih Pak, saenipun iki seminggu sepisan dipun resiki supaya niki wates boten mengko kalah pados iki. Ya pancen ngono ya bedine. Kowe makane wangi bapak Resi iki minggu. Nggih Pak, benjang kula rencani. Wela-wela, nah, ngene lho, Wan, pintere anakku. Ya wis rampung kan ibu ini ngewan nih, nandur kembang. Ya maaf, iki wangi ngono kan. Napa niku mundur? Ora, iki lho kembangnya sepanjang itu. Wela, Iwan, nanti sergap. Dengan ngewangi bapak ibu nih. Nggih Bu Estel, alhamdulillah. Kapan iki? Saged
Inggih Bu RT, alhamdulillah. Coba niku. Lajeng iki Bu RT. Lajeng tindak pundi? Aku iki lho karo anakku si Indah. Arep yang ngono lho dan iki arep yang toko iku. Gendes Rantika. Ayo siang tanggal-tanggalku. Mas Iwan niki sampean apa libur semesteran kok kula tingali niku. Mas Iwan niku tenggiyo terus. Inggih Bu Yayu, ngales banget. Punika kula lumayan dangu Bu, kirang-langkung 1,5 bulan. Lumayan ya Mas Iwan iso bantu-bantu ibu kalian bapak lah sik tenggiyo. Heeh, lumayan senangi. Heeh. Iya Bu. Gua iya. Alhamdulillah. Yes, kita yes. Ngeten Mas Iwan. Terus nggih. Anak cuti besok. Nggih, sami-sami. Terima kasih. Nah, gayeng nggih. Nah, gayeng sangat. Ngeten niki Pak Celaton kang sampun ngagem unggah-ungguh basa. Nah, iki kelompoke Mas Lintang sak kanca iki Mbak Hasmita, Mbak Kirana, Mbak Siti iki, Mbak Khairin lan Mas sinten wau? Mas Jalu. Oh nggih, Mas Jalu. Nggih, sampun sae nggih. Sampun sae ananging wau tesih wonten tembung-tembung kang ijik urung pas utawa trep nggih. Nah, rapopo mengke di benerke melih. Ning kathah ingkang sampun trep nggih niki nggih. Oh, yo kalih bapak, kalih ibu, kalih tanggane ya basa. Oh, kalau karo sapa jenenge Bu RT ya ngajeni ngoten niku nggih. Heeh. Nah, kira-kira enek pitakonan ora iki para kancane iki? Oh, Mbak Triana enten nggih, monggo Mbak. Gimana kan di basa, lah itu ngapa kok basa? Kan nggih sak baraan. Jadi nyenten Diana. Iwan kalau Indah niku ngangge basa Kono, amarga Iwan jarang kepanggih utawa ketemu karo Indah. Kan orang terlalu akrab karo Indah. Jadi ngajeni. Nggih. Sami kalian jawaban mau dan Bu Aten kan jadi pertunjukan ibu bapak ibu berarti kan jadi jabatan RT dan mulane ibu ini yang ngajeni marang Bu RT mulane ibu bosok matur nuwun kagem ingkang sampun nampilake asilipun sampun sae nggih, sampun sae. Nah, engko para siswa liyane muga-muga iso langkung sae melih ngoten nggih. Nah, niki kagem ngukur awakmu kuwi wis ngerti urung to babakan unggah-ungguh basa Jawa. Nah, iki para siswa supaya nggarap soal evaluasi nggih. Evaluasi mandiri berarti iki nggarape dhewe-dhewe mboten kelompok nggih. Monggo saged diklik link Google Form saking kula ingkang sampun kula kintun wonten grup kelas.
Riana nggih, sing dhisik dhewe lan entuk 100. Mbak Riana pundi Mbak Riana? Mbak Riana nggih. Monggo enten ngajeng Mbak Riana. Nah niki Mbak Riana gandeng bijine 100 terus rampunge ya dhisik dhewe ya enek sing bijine 100 Mbak Yumna. Ning rampunge dhisik Mbak Riana. Nah. Ayo maju sik Mbak Riana yo maju. Sanese ge enggal ngirim nggih. Lah iki gandeng nomor 1 lentuk 100. Nah iki tak paringi apa jenenge? Tempat pensil ya, tempat pensil. Nah, nggih. Nggih, pun saged lenggah nggih. Menawi sampun, lah niki ngeten. Coba dimirengke riyen, mang mirengke. Niki wau dinten niki wau sampun sinau aksara Jawa. Sampun sinau dinten niki wau sampun sinau unggah-ungguh basa nggih. Nah, para siswa sampun ngertos nggih? Heeh. Dadi wis iso mbedakake. Engko nek neng dalem apa neng dalan apa neng ngendi ketemu sapa sing kudu dibasani, sapa sing kudu ora tak basani pun saged mbedakne nggih. Heeh. Ning kudu ati-ati engko terus mbasakne awake dhewe. Aja nganti, nggih. Matur nuwun niku wau materine lajeng sakniki coba awakmu menehi pambiji kagem Bu Guru, kagem Bu April. Ngisi lembar refleksi wonten link refleksi nggih. Nggih, matur nuwun. Sampun pas cekap 3.6. Matur nuwun para siswa sampun ngisi lembar refleksi nggih. Mugi-mugi saged bantu Bu April langkung sae melih nggih. Nah, dina iki alhamdulillah piwulang kula sampun kelampahan kanthi lancar. Dina benjing utawi pitepungan sak candhaipun mangke insyaallah ulangan nggih. Ulangan nggih. Nah, lajeng kula tangleti mbok menawi enten pitakonan mboten niki? Mboten nggih, menawi mboten kula cekapi matur nuwun. Cekap semanten atur kula piwulang kula matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.